Kundang putring Ndorowati diagung mangaksami bibi. Bab perkawis lumadene perang ageng Bratayuda menika sanes kula ingkang njangka. Sanes kok ingkang putring Ndorowati ingkang damel pangrika daya. Supados perang ageng Bratayuda menika kelampahan, kula ugi mboten kepengin menawi nyumurupi Kurawa kan kadang-kadang kula pun para Pandhawa nglampahi pabaratan wonten Tegal Kurukaseta nanging mugi dados ngawuningan sedaya menika sampun dados jangkaning jagat mboten saged dipun seleki malih. Pramila samangke monggo wontenipun ingkang putra Ndorowati prapta wonten ing Adipaten Panggombakan menika kula namung badhe kepengin boyong jeneng dika bibi Kundi Tali Brata samangke badhe kula boyong manunggal kempal kalian para Pandhawa. Wis dudu wancine kumpul karo anak-anak. Pun bibi minangka wong tuwa ngrasa kagol rumangsa grila rasaku pengangkahku. Aku ki mung kepengin nyumurupi nggon kekadangan padha bisa rukun manunggal dadi siji. Ngelingi lelakon nalika aku dadi duta. Ning negara Ngastina aku diomat-omat dening Duryudana. Ngegep-ingget rasane atinipun bibi yo nggih. Nangkuli ati ingkang cinocok Bajralungit. Nanging mugi dados ngawuningan. Arep omong apa meneh? Arep ngomong apa meneh? Nuwun sewu bibi. Para Pandhawa mbetahaken dhumateng Paduka. Yen to